Injil Lukas bab 2. Nalika samono, Kaisar Agustus paring dawuh, dianakno cacah jiwa tumrap wong saindenging jagat. Iki cacah jiwa kang kapisan, kang kaanakake nalika Quirinius jumeneng gubernur ing Syria. Mulane wong-wong kabeh banjur padha mangkat arep ndaftarake. Saben wong menyang kutane dewi-dewi. Mangkono uga Yusuf iya mangkat saka Nazaret wilayah Galilea menyang Yudea kutane Daud kang aran Bethlehem. Amarga asale saka ing brayat lan tedhake Daud, supaya didaftarake bebarengan karo Maria pacangane kang lagi ngandhek. Bareng wis tekan kono, Maria anggone ngandhek wis tekan wektune babaran. Banjur mbabar putra kakung kang pambajeng nuli digedhong lan diselehake ing pamakanan. Sabab padha ora kumanan panggonan ana ing papan panginepan. Kacarita ing tlatah kono ana para pangon kang padha nginep ing ora-ora, njaga pepantaning kewane ing wayah bengi. Dumadakan ana malaikating pangeran jumeneng ing sacedhake sarta padha kasurutan ing cahya kamulyaning pangeran. Satemah padha wedi banget. Malaikat mau tumuli ngandika marang wong-wong mau, "Aja padha wedi. Lah kowe padha dak wartani kabungan gedhe kang bakal kaparingake tumrap sabangsa kabeh. Ing dina iki wis miyos juru slametmu, yaiku Kristus, kang jumeneng Gusti ana ing kutane Daud. Dene kang minangka tengerane marang kowe mangkene. Kowe bakal mrangguli bayi kagedhong sumeleh ing pamakanan." Dumadakan ana bala tantra swarga kang akeh banget cacahe, kang barengi malaikat mau sarta padha memuji marang Allah. Sabdane, "Kamulyan kagem Allah kang ana ing luhur, lan tentrem rahayu ana ing bumi. Ing antarane manungsa kang dadi renaning penggalihe." Sapengkere para malaikat menyang swarga, para pangon mau padha sapocapan mangkene, "Payo, padha menyang Bethlehem, ndeleng apa kang wis kelakon ing kono, kaya kang wis kapangandikake dening pangeran marang kita." Banjur padha enggal-enggal mangkat, tumuli ketemu karo Maria lan Yusuf, apa dene jabang bayi kang sumeleh ing pamakanan. Bareng wis padha nyumurupi, banjur padha nyritakake apa kang wis kapangandikake bab jabang bayi iku. Wong kabeh kang padha krungu critane para pangon mau padha gumun. Nanging Maria nyatet iku mau kabeh ana ing sajroning atine lan dirasak-rasakake. Para pangon tumuli padha bali kalawan memuji lan ngluhurake Allah. Marga sabarang kang wis dirungu lan dideleng iku cocok karo kang wis kapangandikake marang wong-wong mau. Bareng wis ganep 8 dinane, bayi mau kudu disupiti lan banjur kaparingan asma Yesus. Yaiku asma kang kapangandikake dening malaikat sadurunge kinandhut kang ibu. Nalika wis tekan dinaning panucene miturut angger-anggere Musa, bayi mau banjur diasta menyang Yerusalem arep dicaosake marang pangeran, kaya kang katulisan ing angger-anggering pangeran. "Saking anak lanang pambarep kudu kasucikake kagem Allah." Lan padha saos kurban manut apa kang kadhawuhake ana ing angger-anggering pangeran, arupa manuk deruk sajudo utawa piyik dara loro. Ing Yerusalem ana wong asmane Simeon, wong mursid lan ngabekti marang Allah, kang nganti-anti marang panglipuring Israel, sarta kang ingayuman ing Roh Suci. Panjenengane wis pinaringan wangsit dening Roh Suci, yen bakal ora mati sadurunge nyipati Mesias, yaiku kang jinebatan dening pangeran. Marga saka pitedahe Roh Suci, Simeon tindak menyang padaleman suci. Nalika Yesus bocah iku diasta mlebu dening wong tuane,
arep nindakake kaya kang wis katamtokake dening angger-anggering Toret tumrap bocah mau. Simeon banjur mbopong bocahe kelawan memuji marang Allah. Unjuke, Duh Pangeran, mugi paduka sakmenika marengaken kawula kesah kalayan tentrem rayu miturut pangandika paduka. Jalaran meripat kawula sampun sumerep kawilujengan ingkang mijil saking paduka. Ingkang sampun paduka jawisaken wonten ing sangajenging bangsa sadaya. Inggih menika pepadang ingkang medharaken karsa paduka tumrap bangsa-bangsa sanes saha ingkang dados kamulyaning umat paduka Israel. Kang Rama lan Kang Ibu padha kairaman banget marang kabeh kang diucapake tumrap panjenengane mau. Simeon banjur berkahi wong-wong mau lan ngandika marang Maria Kang Ibu. Sayetosipun lare menika sampun pinasti dados margining dawah lan tanginipun tiyang kathah ing Israel sarta minangka pratandha ingkang badhe njalari pasulayan supados osi ing manahipun tiyang kathah kababar lan ing benjing panggalih panjenengan badhe katuwek ing pedang. Apa dene ing kono ya ana nabi wadon asmane Hana putrane Fanuel saka taler Asyer. Panjenengane wis sepuh banget. Sawuse krama banjur gesang bebarengan karo garwane 7 taun. Lan tekan saiki rondo. Yuswane 84 taun. Panjenengane ora tau nilar padeleman suci. Rina wengi anggone ngabekti kalawan poso lan ndedonga. Nalika iku panjenengane iya mrono lan ngunjukake panuwun marang Allah. Sarta ngandikake bab bocah mau marang sakaing wong kang padha nganti-anti pangluarane Yerusalem. Sawise ngrampungake kang kudu dilakoni kabeh miturut angger-anggere pangeran, banjur padha kundur menyang kutha asale, yaiku Nasaret ing Galilea. Bocah mau saya mindak ageng lan tambah kiat, kapenuhan ing kawicaksanan, sarta sinungan ing sih kanugrahaning Allah. Saben taun samangsa riyaya Paskah, wong tuwane Yesus tindak menyang Yerusalem. Nalika Yesus wis yuswa 12 taun, padha tindak menyang Yerusalem kaya adate yen pinuju dina gedhe. Sarampunge pahargyan nalika padha kundur, Yesus kantun ana ing Yerusalem, wong tuwane ora pirsa. Sarehne dikira yen putrane awur karo wong-wong kang padha mulih tunggal dalan, mulane padha mbacutake tindake nganti sadina. Banjur padha madosi panjenengane ana ing antarane para sanak kadang lan para pitepungane. Bareng ora pinanggih, banjur padha wangsul malih menyang Yerusalem karo madosi terus. Kacarita sawuse 3 dina pinanggih, panjenengane ana ing padeleman suci, lagi lenggah ana ing satengahe para guru agama, midhangetake sarta mundhut pirsa piwulange. Sakae wong kang ngrungokake panjenengane padha eram marang kapinteran lan paring wangsulane. Bareng wong tuwane pirsa padha njenger. Kang Ibu banjur ngandika marang panjenengane, Angger, ya kene tumindakmu marang aku sakloron kok mangkono. Ramamu lan aku padha goleki sliramu kanthi kuwatir. Ature marang Rama ibune, Menapa? Dene panjenengan madosi kula? Panjenengan menapa mboten pirsa? Bilih kula kedah wonten ing dalemipun Rama kula? Nanging Rama ibune padha ora nyandak marang apa kang dingandikake iku. Panjenengane banjur kundur bebarengan karo Kang Rama lan Kang Ibu menyang Nasaret. Sabanjure tetep terus kaemong dening Rama ibune. Dene Kang Ibu nyatet prakara iku mau kabeh ana ing sajroning penggalihe. Yesus saya mindak ageng lan saya mindak kawicaksanani, apa dene saya kinasihan dening Allah lan manungsa.